aku kelingan lagu. Aku cak kerja ae pas aku kerja ngene iki. Nyanyi apa piye ya? Dek tresnaku ra citra aku isih pengen kerja. Kowe aja keloro-loro ning kono. Lindu. Lindu Wong, Lindu. Apa ya? Jo Lindu ora iki. Oh, Ada. Jo Lindu ora. Mari. Oh, aslinya Lindu gara-gara kowe nyanyi lho. alah masa nyanyi iso lindu ki lah. Dek tresnaku Angkrik lindune lho mandek kok to. aku Mare lindu mandek. Duh nyapa to? Wong suarane apik kaya ngene kok. Apik piye? Suara wedhus keluwen ngomong apik. Lho, nanti pas ora iso nyanyi? Lah ngece aku piye? Iya no. Aduh, pitik wedhus. Gajah sakan kletongi, kenaan tanganku yung. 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 Tolong. Syukur. Tolong. Yung. Ngono iku alat terus sing luwih tuwa. Ini tambanane ini. Kowe mau kapane we? Wis to meneng. Aja ngawur lorong lo bengok. Meneng. Wah. Nah, krek. Mari kok. Ngomongi ngene aja alat terus sing luwih. Wis dah, jane. Tapi yang dilani yo. Ini gajian. Baru jupan pisan. Ya. Tak terus ya. Keluar ya. Geger arep bojone opo piye arep makani? Kan nang ora ya koyo ngene omahe kok yo. Benun. Makan. Woi, aku ki. Iki. Ngapa ning ngono iki? Kembang biak ya? Oh, ini. Ayo gendang dibuka, ayo. Ya, apa tuh bocah? Yang ini lan yang kerja hari ini. Ini jam piro lho, sore lho goblok. Masa sore ya? Oh iya. Nanti sibuk piye to? Iya toh. Nah, iso laro-laro. Timang lho. Dinopo ya an? Kaya apa? Apa prai biasane kerja ya? Set ya. Bayaran lho sore-sore mang. Ora jawab. Wah, kusine pakan anyar iki wah. Nah ini iki lho enak. Ini sejuk ini lembut ini. Lah ancene aku wong sugih lho. Piye-piye pokoke duwe dadine tak iki normal. Nah,
pedes ning ngarepan yo akeh meneh bar nyawa Pak, Pak. Oh. Semambengi rasa turu le. Tenan wis to rasa turu mambe. Mambe bar perang dunia. Saiki turu. Lah kok iso perang dunia iki nyapa, Pak? Wis to iki ra bahas le, wis ben dadi urusanku. Wis to rene niatnya apa nae. Pancen wis sore-sore rene ora ndang kerja. Ini lho Pak, aku kene ngene iki dina imang iki wae kan bayaran. Nah dina imang iki aku karo sapa jenenge pegawaimu wae arep njaluk bayaran engko. Masa iya to, Le? Wes nanti kok kene urusan nang lali ya karyawanku bayaran. Oh iya. Siji jan. Ya sik. Jebule yo. Lah sing loro nyandi lho ya ora teko. Sing siji omonge kendoran, Pak. Nak sing sijine mbuh nanti kan. Tapi omonge kon nitipne aku anune, apa jenenge bayarane wi. Ya seno sing siji tak telepone engko ben rene. Berarti wong loro karo sitake. Iya, engke pasrahne awak. Ya, ngopi kene ya. Ya. Wis ana aku. Ya. Nyo. Senajan gajiku gede utawa cilik nanging iki kasilku dhewe ya kudu tak syukuri mergo iki rezekiku. Nyawa. Nek buka gaji ning omah ngono lho, ning kene ora sopan ngarep bos buka gaji gak oleh. Kowe nang omah disimpen sik. Ya wis Pak. Matur suwun kok gajiku iki ya. Ya, anu, tujuh lali titip ning kancane sitok ya. Ya. Aku tak mulih dhisik nah, wis sore kan. Ya. Ya. Wis ngene iki. Kaya terus ngelakon nih ya. Urip pure pancene wong tuwa. Cewek-cewek ngono kae po. Terus ini piro? Jebule 10.000 waduh seminggu 10.000 wong loro 20.000. Ini kira sport ini ya pakan. Pakan kita no iso ora mau kerja kan aku. Oh. Aku mes sono nek sesuk arep mes sono ngomong sono wis. Woi. Yang ngurangi. Woi. Sana. Ya, Bo. Yo, wong kok gembrudu kae, kamu ketup tawon ya? Yo, dino iki mangapa wong gelirame kok. Wes ayo ndang lugo sik ayo. Piye kok seneng men to iki? Nek apa to? Seneng madelmu kuwi. Delon raiku iki lho. Oh, terah jenenge sono. Aku ki nesu ngono lho. Mosok. Sik.
Oh iya umum. Tapi toh, aku wis kerja kesel-kesel ngono kae. Lah kok trimane bayarane saiki. Sopo to? Ya sapa nek ora bose Pak Kan kae. Ngapa di demo ye? Tak gawe dandang karo sandanganku. Lah rumangsamu apa arep ngungsi apa piye? Oh iya, apa dijoti saiki apa piye? Dadi kayak duit. Lho, ya aja no, sakno suku ya aku ya ngerti nak pakane wong tuwek. Adewe kudu ngurmati sing luwih tuwek karo adewe, ngono lho. Lah terus piye? Alah gawene kopi kono lho son dhisik yo ngulak aku. Oke, tak gene sik. Yo, sone suwi men nggawe kopi. Woi, son. Dah suwi ne. Ngelak iki lho. Suwi meneh nggawe kopi apa kolak ngono iki? Yo, bocah rame nek apa to? Wis tak gawe susu ya. Lah ngene ngeprai ngomong kopi apa piye? Kopi entek. Lah, lah iki mburi nggawe susu apa nggawe kolak iki? Iki tak gawe susu iki, gelem ora ragem tak ombene. Ya wis, belum mau ya. Son, nak golek duit sing instan cepet ngono lho. Piye to carane? Saya tak pikirin. Oh iya, tuku gelem apa piye? Loh, tapi kuwi dosa, Son. Wis to menurut aku. Aku duwe nomor sing apik iki. Loh, tapi tenan nak entuk tenan apa ora? Ya wis to tenang ae. Ya wis. Nak pamane entuk tenan ya ayo budal ae saiki. Sik, susune entakne sik. Ah! Sik tak ngerem lawang ke ya. Ya. Bosok sik turu ya ngene iki. Woi. Mas. Piye? Aku arep tuku anu ah. Arep tuku nomor. Nah, bro. Lah. Tuh, mantap. Jangan cepet ah. Ya apa? Nomornya apa ngono? Tuh, balik. Ya 57 bolak-balik. Oh. Masih? Sama nah. Ya. Nah. Mana? Anu tak telepon ya? Ya. Iya. Ya nak. Saya nomormu berapa nomormu? Nomorku ya. Ya. 89. Ya. 15. Ya. 9. Ya. 16. Ya. Ini tak kabari, Bro. Ya, ya oke. Ya, saya. Ya, Bro. Ini gerobokan polisi ya, grek ya. Yo, namanya sing ngantuk bae yo. Turun nah. Ya iki kira-kira entuk perasan anu ne apa jenenge nomor ya kuwi. Wis to nek entuk yo segini dhewe nek ra entuk yo syukur ae wis ngono. Oh iya. Woi, Ya, iki. Untuk dinanti lampu tiba iki. ya wis ndang diangkat ya. Halo.
Nomor mulai iki lho. Masa? Nah percaya iki lho, ngomong dhewe. Halo. Halo, halo. Nomorku entuk tanah, Pak. Yo, oleh iki Renio cepet. Oh ya wes. Tak marorono ya. OTW. Ya. Iya. Ya ana san. Tak jumen dhisik no anuku. Duite. Yo jupun, engko aja lali tak ono. Ya no ya. Siap. Woi, bro. Lah iki bocah. Cucuk eneng, cucuk raneng, bocah demit. Woi, bro. Tunggu kene lho, Sik. Woi, rene yo. Kene tunggu kene sik lho. Yo. Oh, betul. Ayo marung tak bayari. Loh, bayarane pura yo nggur 10.000 ya, kok ngejak marung. Duitmu kayak men nyolong mau piye? Oh, ya ora no, biasa entuk nomor. Loh. Yo aja ngono. Umpamane kowe besok duwe anak, di anakmu kowe jene tukonane togel nomor bendina, duwite entek. Kowe gelem ngono iki? Yo ora jane, tapi yo paling penak yo iki, Kang. Loh, golek duit ki kudu sing barokah. Nek kowe pengen duit akeh, kowe kudu kerja sing luwih giat. Tur kowe kudu ngumpulne duit alon-alon ben kowe iso tuku barang sing kowe pengeni. Ngono lho, sing penting iki hasil kerja keras dhewe, hasil keringetmu dhewe ngono lho. Lah terus duit iki piye? Digoke apa piye? Sik to. Kowe iki rene iki niatmu arep nyapo? Ngejak marung kowe. Loh, lah iki kan ya rezeki to. Rezeki ne oleh ngene rezeki. Ya eman-eman rezeki mesti digowak. Ya kan oleh iso oleh yo lumayan akeh yo. Iki dene panas ngene lho kerja yo ngene wis ngatekne kan sedeng marunge mumpung ulak wis marunge los kok. Ya lah Kang, ora omong cuk umang, adam bulet ae. Yo wis ayo budal ae. Ayo. Dar. Kowe melu ora? Ora duit kaya ngono nggih marung. Ya wis nek ora gelem. Wis terusne kerja neh no.